Kakang Gro sesumbar lindhu bumi konceng kumalu dokuntur ketuk lumembak penyukang kumambang Tokok wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten timbalan sinuwun. Wektu dina samengko kaget rasaning atiku. Nggonku sowan marang ngarsaning Sinuwun Prabu Pathokol Baworsari. Prabu Jaya Sudarga entuk kewajiban, Gong. Nuwun sewu. Entuk kewajiban apa? Yen tak gawe angel mesti bakal dadi angel, yen tak gawe gampang mesti bakal dadi gampang. Mergo aku entuk kewajiban ora bakal mbedah negara, ora bakal ngrangket ratu. Nanging kewajibanku ya kuwi Boyong Putri, Gok. Boyong Putri, ya. Boyong Putri pundi? Samro Prabu Pathokol Baworsari sembanku gandrung-gandrung kapirangu kelawan sawijining putri saka negara Ngamarta. Kang pewangi Dewi Wara Drupadi. Mula aku kadhawan suwe ngarep ana negara Ngamarta mboyong Wara Drupadi. Mongko nek aku ora entuk gawe bakal tugel janggaku, Gok. Yung. Lho, Heh. Sinuwun Prabu sembahane awak dhewe Prabu Jaya Sudarga arep nyuwun Dewi Wara Drupadi Kandhani sing apik-apik. Wong sing jeneng ora dong ki wajibe dikandhani, dene dikandhani berguguk utawa waton ya wis ora piye-piye ade ora kleru. Ngono ya. Nuwun sewu. Napa sampeyan prisa kaliyan Wara Drupadi? Wara Drupadi putri Ngamarta. Nggih, statuse sampeyan